Mergo Pak Lukman iki saiki mubalek internasional lho ya. Lho jane cara ngomong internasional ya mboten kliru wong kula ya tas ngaji ke Hong Kong barang. Jadi aku wis sekolah luar negeri, sok mben iki teng Makassar, teng Palu. Ngoten lho. Ya katek sak strip karo Gus Ikdam. Tapi iki sumpah lek Gus Ikdam wis rajeng, ora wani sampeyan nek pengajian Gus Ikdam ning kene ra wani. Wani ora nggen koyo ngene iki. Enggak wani lek Gus Lukman menggah kendel awakmu. Nyok ane ya oke ning teko. Lek sampean ngundang Gus Ikdam ya ora wani ning kene ini ora wani. Koyo ngene kacek sak strip lho. Ya pirang-pirang strip. Hajat panjenengan malam hari ini menyambut tahun baru Hijriyah. Beda nama tapi intinya sama. Niku kebiasaan kula kalih panjenengan. Lek ngene iki hajate menjelang tahun baru, ya ngaji, ya pengajian. Mulai pas tahun baru ya dalam rangka tahun baru Hijriyah ya pengajian. Engko mulutan ngono ki ya sasi mulut ya pengajian, cuman jenenge malih mulutan. Engko Rejeb ngono ki ya pengajian, jenenge Rejeban. Mek beda jeneng hakikate padha ya wis qiraah ngene iki apa selawatan ngeten iki. Ya enek mercone bareng ngono kuwi ya wis padha ae. Jajane wis padha ae telo goreng wis ngono kuwi padha ae. Dadi mek beda jeneng tapi hakikate padha. Niku tradisine wong Indonesia ngoten niku. Engko lek arepe Ramadan ya pengajian, hajate ya punggahan, megengan. Lek wis tengah Ramadan ya pengajian jenenge nuzulul ora wis ngono kok beda jeneng. Kok bodho ya pengajian jenenge halal bi. Yes ngono ku wis ngaji ya ngoten. Cuman beda jeneng ngoten lho. Mula jenengane tak peseni karo wong-wong iki lek slametan ngono kae kan dikritik ta. 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho 1000 ngene karo blok kono dikritik. Wong jane intine ya mek sitok sedekah lho. Nggih napa nggih? Mula sakniki lek iso aja 7 dina, gantian 6 dinoan. Engko wayah 40-an 39 dinoan ngono. Engko 100 ya 102 apa pira ngono. Mek beda ngoten niku wis kadang di masyaallah. Wong salaman iki kapan ae ya oleh. Nggih napa nggih Bu? Bar salat salaman apa oleh apa ora? Angsal ketemu ngene iki salaman oleh apa ora? Oleh. Salaman iki sawaya-waya oleh. Ngono ki ya kono ngritik, tidak ada dalilnya setelah salat salaman. Lah salaman sawaya-waya oleh kok dadak muni dalile iki lho. Salaman iki oleh kok. Ngoten ngene iki ombene loro ya oleh, telu ya oleh. Kurang didelok kuwi. Arep kok rasane ya yo. Lha sak digoreni kok dinceng sik. Lagi lho ibuke iki lho kok kon balik. Sik. Gulane kakean ora iki lho. Alah. Yo. Nah sedekah barang ki ya engko mek beda lek pas tahun baru ki biasanya mriki jenenge napa niku Pak? Ning prapatan iki lho. Baritan. Baritan ya sedekah. Nyapa kok ning prapatan lho. Pancen Gusti Allah ki nang ndi enek rumangsamu Gusti Allah enek ning pertelon tok. Mula tradisi ngeten niku intine mek padha sedekah ki wae lho sing diaturne sedekah tolak Pak Lurah ngono wis bener wis niku. Sedekah iki kapane oleh ning ndi ya oleh, ning prapatan oleh, pertelon oleh, ning jero masjid ya oleh. Baritan iki saka basa Arab baridun maknane adem kok. Lingkungan iki dibaritani ben adem ngono lho. Kok ning prapatan, prapatan iki nggene demit. Bocah ki lek sapa prapatan gampang glegeken. Bocah prapatan to kuwi. Lah baritan kuwi diceleh prapatan mergo prapatan iki nggene demit. Kecelakaan iki sering kali teng prapatan. Mula prapatane di sedekoi jenenge baritan.
Anake loro, wong tuane loro nggo takir cilik-cilik papat, digonang prapatan. Mbok wis nglumpuk ditabuh kentongane rong tong tong kiyaine rawuh terus didongani ya Allah barokah sedekah niki panjenengan paringana lingkungan kula adem ayem tebih saking musibah. Ampun jor-joran karo singitan. Ampun. Mari didongani budal nggo papat mulih njukuk 8. Anak kula budal papat lha kok oleh 8 bati papat bah kowe bati kancamu jleput ngene iki carane. Ngoten yu baritan diterusne nggih. Ngampiri neton barang kuwi terusno nyodakoi nyelameti dina lahire anak. Aja setahun pisan jenenge ulang. Nek baritan iki setahun ping 10. Wong tuwek iki lek ngulang tauni anak kuwi tetengre wong tuwek pelit karo anak. Lah anake kok dislameti setahun pisan iki lho. Nek wong plumpung biyen wong tenggong biyen setahun ping 10. Pendak netone disedakoi sedekah kuwi tolak. Lah ngono. Kuwi jenenge ngampirne ulang tahun iki setahun pisan. Ge ulang tahun iki enek tiup lilin barang aku malah bingung. Ayo aku tak takon apa hubungane tiup lilin karo panjang umur? Ora eneng. Apa wong sepuh plumpung biyen tau mulang? Anak putuku kowe kabeh lek umurmu pengen tambah dawa sing kerep nyebul lilin ya le. Kene enek ulang tahun ngangge tiup lilin barang ni. Enten. Wong ya teka. Wong iki kacamot ngarep dhewe. Walah, tak delok modele kaya ora patek pantes ulang tahun iki modele. Entuke model baritan apa ngampir neton. Ora eneng. Anak iki lek diulang tahun karo tiup lilin malah ndang mati kaya matine lilin. Ayo. Mula lek gampang ulang tahun malah mati nom. Wong wayah iki malah liline disumet terus ana harapan muga-muga atine anakku iso padhang kaya padhange lilin. Lah wis padhang kok malah disumet apa wis disumet kok terus dipateni iki lho. Wong disumet kok malah bu terus dikeploki pok lho pekok kok pindho aku ngono lho. Enek kene ulang naon enek. Ora usah. Ulang tahun iki yo ngentek-ngenteki korek. Lagi kok sumet kok tiup terus gawe apa? Lah wong tas disumet kok ditiup to. Lah terus mbok sumet lek gawe apa? Wong tas disumet kok ora mek ngentek-ngenteki kok. Wong cek tas disumet lek ditiup lah ora wong kowok apa enek iki. Wong cek tas lek disumet. Ngono kadang ya kiai bareng tradisi ngono iki apa ki. La ilaha illallah bar ditiup ngrungokne nyanyine ning kuping gatel ning happy birthday to you happy lha kok dituyul-tuyulne ta putune iki. Hei ngampire neton. Ngampire neton. Ngampire neton. Ngono kuwi lek sogeh kadang ya cik luwes. Ngono kadang tak patnek nyukih ngene. Kok blonjo brukut to Mbak arep ulang tahun joh kere ngono. Bayarnya apa to Mbak ngampirne? Gawe berkat 40 tanggane diundang, diwacane alam nasroh inang zalna didongani sedekah didomne selesai wis. Selesai. Basa barang iki dieling-eling, anak ibu dijak omong basa Jawa talah. Ora usah gayang ke bahasa Indonesia iki lho. Anak iki pokok sekolah iso bahasa Indonesia. Gek ning tenggone ora eneng bocah ra sekolah ora eneng. Wangger sekolah iso bahasa Indonesia. Lho ning sekolah julangne kok ning omah dipindho iki lho. Anak-anak kita itu ben ning sekolahan pakai bahasa Indonesia, tapi ning omah dijak omong basa Jawa. Karena basa sing duwe tata krama ki basa anak iki lek gak dijak omong basa Jawa wis tak jamin gak di tata krama. Padahal Kanjeng Nabi dawuh adibu auladakum, anakmu ki ulangan tata krama. Lah basa sing ditata krama ki dudu bahasa Indonesia tapi basa Jawa.
Jadi lek ngono ngejak omong anak ngangge basa Jawa niku sunnah karena ada nilai tata krama. Loh, bahasa Indonesia ini mangan iki mek sitok lebu makan. Sopo kok mangan nak makan? Bapakmu di mana, Dik? Makan. Ibumu makan, adikmu makan, anjingmu. Jadi bapake karo kirike iki padha. Lah celek wong tenggong. Dahar, nedo, nedi, maem, mangan, nguntal, badok, nyekek, nyosor, jeglak. Bapakmu ning ndi? Bapak tasih dahar. Ibumu, ibu nggih dahar. Adikmu karo wong tenggong gak oleh anak ini ngisore wong tuwek. Aja dipadha. Adik tasik maem ki wong tenggong. Lah kirikmu ning ndi? Lah nika dahar kali ibu nika. Lek bahasa Indonesia wani kuwi, tapi lek basa Jawa gak wani. Ki lho mulyane basa Jawa iki. Bahasa Indonesia ini turu ki mek sitok tidur. Sampai kok turu ya tidur, bapakmu tidur, adikmu tidur, anjingmu ya tidur. Wong tenggong sare, tilem, bubuk, turu, batang, dekok, ngorok. Bapakmu ning sare, ibumu nggih sare, adikmu gak oleh karo wong tenggong sare, anak kok padha karo wong tuwek. Adik tasik bubuk ki wong tenggong. Lah kakangmu sing ora tau salat kene ning ndi ora tau salat subuh. Lah niku batang niku. Jawa. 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 Ya balik neh kadang lek wonge sugih ngono rumah saku ya rada luwes. Oh iki nane petuk ning Blitar ning toko ya nek wong ngapunten ya ketoke duwe so. Wong rok iki dol-domane metu kok. Selisih iki tak lirik ya nyelopor pecah-pecah kok. Ngono nggo anak cilik anake nrinti, ya Allah dikomentari ki bahasa Indonesia. Dek. Tadi mama kan sudah bilang kalau ikut mama ndak boleh nakal. Ayo tak selentik kamu. Piyoh aku. Aku langsung metu ki mesti sing lanang tumpakane ki Jang Innova ya. Akhirnya aku metu ya Allah lah diluk sing lanang teko lho kok tumpakane susu ki celeng. Tek. Kere aku. Woi Jawa. Wong tenggong biyen nek nimbali anake lak mending ten nduk lele mriki. Saiki do kemenyek. Dik sini. Sini. Dipanggil mama sini. Mama. Ada apa Mas ini minum susu dulu biyo raini tajin susu lah ngono. Jawa. Ki sing rada gaya ki blok kene iki lho. Nek kono ki pepatek mikir to kono kuwi. Iki lho jan. Wah anak iki lek dijak omong basa Indonesia karo mbae lak renggang, gak iso raket. Mergo mbae iki lho ora godak basa Indonesia. Ning Selopura ki, "Deh, kok mboten ati ngendikan karo putune to?" Lah aku ora godak basa Indonesia lho, lak tenan to, tenan. Lah putune delian, mbae Jawane menging. Nggih bahasa Indonesia ya ruwet. Le, jangan mendelik di situ. Apa enek to mendelik iki lho. Kamu nanti terkenek bling lho, kok enek terkenek bilang iki lho. Yo alah. Yo ngene lek ra digenah ning ngono. Awake iki wong Jawa kudu bangga karo Jawane. Ngoten lho. Mula kula ngaji teng pundi-pundi teng sekolahan-sekolahan tolong pelajaran bahasa Jawa aja dilangni. Nggih, karena kula pikir satu saat tradisine awake dhewe itu akan hilang. Bahasa Jawa juga akan hilang. Kula seneng dadi wong Blitar niki Pak Bu tenan. Kula li wong Jember, Pak. Wong Blitar itu kaya dengan tradisi baik loh. Kula ora kenal jenenge baritan barang iki ra eneng pian. Ngampiri neton iki gak eneng. Lho tenan ngomongne slametan iki ora kaya wong Blitar. Ngomongne sedekah jenenge becek ibih. Dulure besan iki lho ya mara. Dulure besan iki lho watuk lho ya becek. Iki lho wong Blitar. Seneng soda. Lho tenan. Mula kene iki aja dilangi baritan, ngampiri neton, basa Jawa, aja kok ilangi. Jawa. Berkat barang bolak-balik tak omongne, berkat iki panggahno mateng. Mulih genduren nek berkate entah barang iki. Lengok lentik.
gula, mie. Ning kene ya wis enek ngono kuwi. La ilaha illallah. Genku ya enek, ya kabare ketularan tenggong kene. Lho, sedekah barang entah iki apa gak oleh? Sapa sing ngomong ya oleh. Tapi piwulange wong biyen iki lek berkat iki panggah mateng. Lho apa enek ajarane sedekah ki rena loro lho Pak. Siji apik mateng, loro apik entah sampeyan eling-eling. Agama niki sing mulang. Sing apik entah sampeyan tuku wedhus dibeteti terus dikreseki didum entah. Niku jenenge korban. Korban ki entah apa mateng. Entah. Sing mateng karo agama diwulang sampean tuku wedhus dibeleh, dibeteti terus dimasak disodakone mateng. Kuwi jenenge akikah. Lek korban dintum mentah, lek akikah didum. Wah, agama mula wong Jawa ki tiru-tiru. Wong Jawa ki senane lak tiru-tiru to. Ora patek ngomongne dalil. Biyen iki lek nek wong kok lara nemen, takonono kae sing lara nemen laire dina apa? Anu Pak De lahirnya dina Setu, sok Setu lek mati. Setu kok mboten mati to Pak De, takono netone. Netone wage, sok wage lek mati. Lho kok ngoten Pak De, lho Kanjeng Nabi ki lho lahir dina Senin, seda ya dina Padha. Jadi kadang wong Jawa tiru-tiru Kanjeng Nabi ngono. Wong Jawa ki gak patek ngomongne dalil. Cilikane sampean ora kelingan ta yo. Aja nglungguhi bantal engko ndaku. Aja mangan karo turu engko ndak dadi. Lha iki sak rumah sakit malah dadi ula kabeh iki malah. Lah wong Jawa ora ngomongne dalil, lek ngomongne dalil ora payu, aja nglungguhi bantal, kuwi makruh lho. Makruh ya apa to Pak? Ayah ya ora paham kok. Lek diomongne makruh ora payu cah cilik, lek aja nglungguhi bantal makruh, ora gelem lek aja nglungguhi bantal engko udunen. Bih, jenenge udun iki lek wis kaya ngono kali bih, lek wis enek nanae kesenggol titik nyas kok. Cah cilik diomongi aja maem karo turu kok ndak dadi ula wedi. Padahal ora eneng sampean takon dokter napa penyebab udun iki nglungguhi bantal, kok lak ora. Wong Jawa ki seneng gawe kalam hikmah, ngoten lho Bu. Bu. Lah sedekah ki wong Jawa ya didom dadi loro. Siji apik mateng, loro apik entah. Sing entah karo wong plumpung, reja karo wong tenggong wis dikelompokne jenenge becek. Becek iki nggo mateng apa entah? Tah cara nggawa soto oleh apa ora? Oleh wong sedekah. Tapi ra usum. Arep ning ndi arep becek nggawa apa lho kuwi? Soto. Wis pirang dina lek muka wuk yo lak ngono. Nomor loro nglayat. Kene nglayat nggo barang mateng apa barang tah? Lho, cara nggawa blendrang tewel oleh apa ora? Oleh wong sedekah. Lah sing mateng karo wong tenggong wis dibedakne jenenge wis sampean delok berkat tiket biyen mateng tiru-tiru akikah. Lah berkat sakniki mboten kepangan lho Pak Lukman. Lek berkate ra kepangan, aja berkate sing diganti. Anak sampean dunungne kon seneng mangan sego berkat. Ben kepangan. Sego salam donya ki sing paling ampuh sego berkat. Siji halal mergo disedekahi, nomor loro enek dongane. Wis golek ana sego sing ditungani, saliyane sego berkat. Ampean marung tek 500.000 sing di warung lho ora kiri ndongani kok. Niku lek dipangan dadi daging-daging sing barokah, mula tembunge berkat. Berkat ki maknane barokah, barokah ki akeh apike. Cara bahasa Qur'ane halalan thayyiban, wis halal tur apik, apik mergo didonga. Ngono lho. Mulai ada seorang ulama besar jenenge Mbah Yai Sirot. Mbah Yai Sirot anake kabeh dadi wong alim, Pak. Salah setunggalnya jenenge Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirot. Niku putrane Mbah Yai Sirot. Niku lek cerita, Yai anak panjenengan kok hebat-hebat nopo resepe gampang. Anak saya sering saya kasih makan nasi berkat. Loh kok ngoten? Ya karena berkat itu satu halal, dua ada barokah doa. Itu kalau dimakan anak jadi daging-daging sing barokah. Lek munggah ning utek dadi utek sing cerdas. Iki lho kehebatane berkat. Mula putrane Mbah Yai Sirot pinter-pinter, Pak. Mergo kecilik pancen dilatih mangan sego berkat. Lah ning tenggong berkat ra kepangan, terus esuk dipakani pitik, mula sing pinter malih.
Jadi anak elek gak seneng mangan sego berkat aja berkate sing diganti, tapi anake diomongi kon seneng mangan sego berkat. Sampeyan iki lek tuku sepatu keciliken aja sikile sing diiris. Tapi sepatune iki lho gedhekno. Mergo sikil ki wis pakem, berkat ki pakem. Mula nyapa to wong biyen iki lek ndonga ora patek mandi tapi lek ndonga ora patek teteh tapi mandi, Pak. Mergo wong biyen ki mulyane sego berkat. Lek ndonga lesane apa fasih, enek cah cilik nangis enek disuwuk. Semilahirrahman, semilahirrahim. Maca bismillahirrahmanirrahim. Ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Puh, cah cilik nangis melengcep. Mergo wong biyen iki panganane sego berkat, nek Kanjeng Nabi dawuh teng sahabat saat donga mungkin lek pengen mandi, pangananmu kudu halal. Lah panganan sing hebat ki sego. Mula wong biyen nek ndonga mandi mergo berkat zaman biyen aji yu. Kelingan ora cilik amuyu. Bapake gendurian urung turu lek urung mulih yu awakmu. Anake papat ndok sitok disigar dadi papat, sambel goreng hidup dadi papat, kulupane dadi papat. Lek madang royokan wis entek lho jek kober godhonge didilati yu. Ya apa ora? Mula lek ndonga mandi mergo mulyane sego ber saiki arep ndonga wudu sik lesane fasih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Puh, cah cilik nangis malah jewerit ta. Lah saiki ora aspal, ora bantal, ora kadal diuntal. Sampai sing ngurusi gizi cekel karo KPK karo penganan kaya biadok barang haram to. Ketua apa kuwi? MBG kuwi lho. Kakean gizi to kuwi. Ngono lho Pak Lurah, mula sing ati-ati ben mandi dungane. Lho tenan sakniki. Wes masyaallah. Sakniki rame to lek Pak Lurah gak melu-melu. Lho sampean bangun Koperasi Merah Putih jarene entek emek sekitar 900 danane 1,6 kok. Lah terus dhuwit sakmono ki lho diwehne sapa to Mas? Sapa sing njukung? Ragate 900 juta, danane iki 1,6. Lah terus sing 700 juta iki lho ning ngono yang. Negara sekali Masya Allah. Pak Lurah mau matur nuwun yang Pak Prabowo. Aku ya matur nuwun wong Pertamax muda kok iki. Nah, Pertamax muda amplopnya pada ya muda. Aku yang ngono. Ah iya, matur nuwun aku nya. Ora aku iki tenanan karo iki. Bu Jawa nggih. Berkate dimakem nggih. Dipanggahne mateng nggih. Sego berkate lho. Mula anakku kerep cilik, "Bah, berkate tak lone." Lho, kok longo klentik, Bah, ombenen aku. Nek berkat nek kecuali lek ning omah dhewe, gak enek sing rewang. Umpamane rondo, atik wedok pisan. Tek ra duwe bojo. Lah wis dibelanjakne entah apa-apa, tapi kula kepengin tradisi ini tetap kita jaga ngoten lho. Panggahno mateng. Lah nek engko entah berkate, terus isine mie. Gek mari didongani teko omah digodhog, ora dongane katut leder minggo. Serasa gampang ganti-ganti ngono lho. Dipanggahne ngoten lho nggih. Lah tapi ampre kepangan bolak-balik tak peseni. Jenengan iki bolek krungu tanggane slametan, tulung lek adang disuda. Ngono lho, engko lek entuk berkat ben kepangan, kadung disuda tibane gak di. Akhire nyor keme, nyor cangkem. Pun baritane mangke terus nggih panggah wonten to. Nah, wis mangke iki menjelang tahun baru dislameti dikekne pengajian kok baritane dipanggahne. Tradisine diterusne nggih wong baritan ki ya soda. Kadang mereka mengkritik kita jane mek hakikate ki ya sedekah ngoten lho. Engko ana iki kadang ya lucu. Nek wong zikir iki lek dijenenge tahlilan ya ora oleh. Lho tahlilan iki lho zikir, nek diomongni tahlilan, Rasulullah apa pernah tahlilan? Jeng Nabi ra tau tahlilan tapi jeng Nabi kulino sahabat senengane ya
Lah tahlilan kuizi kok iso muni tahlilan apa ada dalilnya? Lah wong tahlilan zikir kok. Baritan apa ada dalilnya? Baritan ki sedekah. Ngampir neton apa dalil? Ngampir neton ki sedekah. Apa enek pengajian ngono iki pengajian iki kapan oleh? Arep tahun baru ya oleh, bar tahun baru ya oleh, pas tahun baru ya. Semula sampean melu NU penak sampean. NU. Melu NU. Sering tak critakne winginane mek perkara kembar mayang ya geger. Wong Blitar iki besanan karo wong Tulungagung. Nah wong Tulungagung niku Muhammadiyah. Nah dimantu ning Blitar. Lah besane sing Muhammadiyah muni Pak mengke lek mantu putrane awake dhewe ora usah dikekne kembar mayang. Mergo Kanjeng Nabi niku mbiyen lek nikah ora gawe kembar mayang, nikahne ya ora gawe kembar. Wah, akhirnya sempat debat. Lah besan Blitar timbang petung radadi akhirnya ya muni enggih. Neng batine muni wong sing sir mantu aku ya nyirku. Nah, akhirnya dimantu tenan ning Blitar digawe deh kembar. Aduh tenan ya aku. Kula teko diomongi yai nika besan kula polisi lenggah ngajeng. Niku ngapunten Muhammadiyah. Wingi sempat eker-ekeran perkara kembar mayang jenengan critakne. Jenengan bahas kedik mawon. Akhirnya tak omongi kembar mayangi boleh apa tidak. Saya ngomong ra oleh ya sapa. Wong Jawa ki lek berharap kebaikan seringkali diwujudne karo simbol. Biyen yu wong plumpung biyen, wong tenggong lek meteng tuwek, wis senengane sedekah jenang procot, Mbak. Kuwi enek sing meteng kuwi ketok iki. Aku merok wong ngadeg ketok blending kok ora ya meteng. Wong biyen, Nduk, wong tenggong ki lek wis meteng tuwek senengane sedekah jenang procot. Lah nyapa yo berharap ning Allah muga-muga lek babaran lancar mak procot, aprocot. Lho. Nah saiki ra patekane sedekah jenang procot lek babaran kadang operasi sesar. Engko lek wis lahir karo wong tenggong dislameti disedekahi, sedekah tolak balak. Dikei simbol jenenge iwel. Wis sangka basa Arab walidain. Wong tenggong muni walidain angel. Wali dadi wel. Nyapa to Nduk babaran kok dislameti digekne weli-wel harapan sok lek gedhe ben beneh karo wong tuwa lorone. Kok lek mati karo wong tenggong disedekahi, sedekah ki ya kangge ganjarane kangge sing ben mati. Kuwi dikai simbol apem. Apem iki saka basa Arab afun maknane ampunan. Sing mati ben dosane di ngapura karo Allah. Kuwi mek simbol. Kene nek wong mati dikekne iwel-iwel ngono. Kualik. Nah dalam Islam simbol boleh apa ndak? Lah saiki ning Indonesia apa sih gak simbol? Sampe nek wong NU nek simbole bintang songo, nek gambar donya ditaleni tampar. Bintang songo ki simbol Kanjeng Nabi, papat sahabat, papat imam mazhab genep songo. Nek sing dawuh bintang songo ki simbol wali songo. Lek sampean Muhammadiyah ki duwe simbol jenenge matahari. Nyapa rasa langite pisan. Lah iki aku sing radong. Lho ngono lek kok balik nih, apa Kanjeng Nabi biyen duwe simbol matahari? Coba dia bisa menjawab apa tidak. Sampai lek nggak simbol matahari, sampean berarti tidak ikut Kanjeng Nabi. Mestinya ndak boleh. Nah, P3 ki nggak simbol apa Ka'bah. Nyapa rasa Masjidil Haram pisan. PDIP nggak simbol banteng moncong. Nyapa ra gajah. PKS dua simbol apa bulan sabit. Bangsa ini punya simbol jenenge burung garu. Nyapa ora burung emprit. Nek sing muni kurang gedhi. Sampai PKI itu simbol palu warit. Lo mereka lo punya simbol kok mengkritik awake dhewe to. Lo sama nek ning masjid NU, kok nek simbole NU. Sampai saya kita kan kata sama masjid yang Blitar nek simbole NU. Sampai nek ning masjid Muhammadiyah nek simbole matahari.
Aku kita takon apa zaman Kanjeng Nabi biyen enek to masjid dikai simbol matahari kuwi lho. Lah nyapa dikai simbol matahari wong-wong ben ngerti lek iki masjide wong Muhammadiyah, dikai simbol NU wong-wong ben ngerti lek masjide wong N. Lah wong tenggong mantu dikene kembar mayang, kuwi wong-wong ben ngerti lek iki wong Jawa ngono lho yu. Iki mek simbol lek iki sing mantu wong. Lah nyapa dikai simbol kembar mayang, enek harapan baik. Kaya iwal-iwal ngono. Kembar iki padha mayang kuwi karep. Nyapa sampean mantu anak dikene kembar mayang, muga-muga cah loro sing dimantu lho karepe padha. Mergo wong rumah tangga iki lek karepe padha rukun, wong rumah tangga gampang bubrah. Iki mergo karepe ra padha. Ngono lho, sing lanang karepe karo sing wedok padha rukun, sing lanang seneng dolan, sing wedok seneng dolan, padha to? Duit becekan tek ya ora masalah. Wong digawe dolan wong loro. Sing lanang koproh, sing wedok koproh rukun. Sing wedok lek umbah-umbahi seminggu mek dikomtok. Sing lanang nyawang ya ora nesu mergo sing lanang ya. Sing wedok lek korah-korah mek ditumpuk tok, sing lanang ya ora nesu mergo sing lanang ya. Sing lanang ki lek nyepot sempak seleh meja makan kok. Ngono ki sing wedok ya ora nesu mergo sing wedok ya. Lho. Arep nglawan wong tenggong awakmu. Sing lanang seneng pedes, sing wedok seneng pedes rukun. Bendina blendien, kadung mencret-mencret bareng. Paling mek eker-ekeran ning WC ndang to ya, nyekno rung metu lho. Dadi kesimpulane kowe ngrabekne anak kok kene kembar mayang kono ora ya. Ngono lho rasa gampang titik-titik Kanjeng Nabi kula niki jan mesakne kadang. Lek ngrungokne ning YouTube ini Rasulullah tidak mengajarkan. Rasulullah mbok gen nuruti nafsumu tok. Enek sing titik-titik Rasulullah, enek sing titik-titik aku keturunane ya wis ruwet donya kira. Bu. Kembar mayang ya yu. Dikai ya kono ora ya. Nek Kanjeng Nabi mulang apa Kanjeng Nabi biyen yo ngenek simbol-simbol. Wong Indonesia iki kabeh kangge simbol kok. Pun Bu nggih. Didungani. Oh. Wes lek ngono iki sebuah tradisi baik dilestarikan nggih. Malam tahun baru pengajian, monggo pokok barang apik ya tetep apik. Iki ya diniati ngaji wis. Para bapak ibu yang Allah hormati, kalau kita bicara tahun baru berarti kita bicara waktu. Lek awake dhewe ngomong nih tahun baru berarti awake dhewe ngomong nih waktu. Nah cah cilik iki mbok deleh ngarep pokok turune mening. Semua mening iki. Heeh wis diarno ae wis kuwi. Wis ngono le, ngono aku malah demen nek cah cilik dijak ngaji ki demen turu niki demen. Wah. Ngono ya bantalan kancane lho kuwi. Kuwi sing di anak sing dige bantalan ya gelo kira-kira ya. Oh alah lele nasibmu kok ya elek men dige bantalan. Wis kono, le ndang melu mapan pisan kuwi. Ndang mapan pisan, kudu turu kono. Lah, wis. Aku ya lagi ngaji ki nek cah cilik-cilik lungguh ngarep terus turu kabeh. Malah mending ngene iki, golek ngomong malah ruwame. Wis turu le. Aja nyawang aku, turu. Kalau kita bicara tahun baru berarti kita bicara waktu, Pak. Kalau kita bicara waktu, kita diingatkan oleh pesan Rasulullah, ni'matani maghbunun fihi ma katsirun minan nas. Mutafakun alaih hadis ini. Enek nikmat loro sing sering kali dilupakan banyak orang. Enek nikmat loro sing sering kali disia-siakan banyak orang. Enek nikmat loro sing gak disyukuri banyak orang. Sahabat matur napa nikmat kalih niku Kanjeng Nabi? Kula walik siji al-firagh, nikmat kesempatan, nikmat waktu. Dawe Kanjeng Nabi akeh manusa, akeh wong tenggong sing gak pinter nyukuri waktu. Padahal awake dhewe gelem jujur teng alam donya ki sing paling larang niku waktu. Lho nggih, donya ki jane lek gelem jujur sing paling larang itu waktu.
Ning nyatane gak kabeh wong pinter nyukuri waktu. Nikmat sing palang itu waktu. Karena apa? Waktu itu setelah datang tidak akan pernah kembali lagi. Mula dawe wong sepuh-sepuh tenggong urip ning alam donya ki mek sepi. Urip ning donya ki sepisan, Pak. Ora sepindo, ora setelu, ora sepapat. Urip ning donya ki sepisan dil. Hari ini tanggal 11 Juni tahun 2026. Rungokno, ya mek hari ini tok. Ya sepisan iki lho. Awet awake dhewe lahir bayek tuwek sampai petok tanggal 11 Juni tahun 2026 ya mek hari ini tok. Sapa sing tahu petuk tanggal 11 Juni 2026 sakliyane dina iki ngacung tak tukokne Vario. Lek ngono awake dhewe iki sampai sok kiamat petuk tanggal 11 Juni 2026 ya mek hari ini tok. Artinya apa, Pak? Sama eling-eling. Kok hari ini hidup kita tidak berkualitas? Jamaah ora, deres Quran ora, silaturahim ora, ngaji ora, sedekah ora, sholawatan ora. Awake dhewe rugi sampai sok dina kiamat. Karena apa? Hari ini tidak akan pernah kembali lagi. Yo, rungokno. Kok sampean mau gak jamaah maghrib sampai sok kiamat sampean gak iso jamaah maghrib ning wektu mau sampean. Benjing saged sesuk tanggal 12. Lho lek ngono tanggal 11 maghrib ki yo mek mau tok. Sampean kok ora jamaah, Pak? Wah, rugi sampe sok dina kiamat. Mergo maghrib tanggal 11 mek mau tok. Lho lek ngono waktu ki larang. Karena setelah pergi tidak akan pernah kembali lah. Sampeyan eling-eling. Mula sampe Sayyidina Ali dawuh sapa wonge nang sasi Ramadan ora poso sedina ae padahal wonge waras. Nek wong awake waras, lah kok Ramadan iki ra poso to. Lah nyapa Sayyidina Ali kok nggih dawuh waras nggih, mergo poso Ramadan ki wajib tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Sampeyan iki lek lara, Pak, oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan nek pengen ora poso dadi wong lara. Mula sok Ramadan nek ning tenggong enek wong kok isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne pancen kuwi wong lara. Dan golek toko buka, tuku kacang atom karo roti sisir gek terus diendangi. Dene wong kok Ramadan isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya Allah Pak D, luputku ae lagi ngerti ki aku lek sampean lara. Lara piye karep mulai iki sasi Ramadan sampean isuk-isuk kok ngombe kopi karo rokokan berarti sampean lara. Pak D ni menteleng lara ndiasmu kuwi. Pancen aku ora sir poso. Ngono lho. Yo. Sok ben nek tanggane ra poso kok liwat ngarepamu. Ya ngono kuwi lho wong lara liwat lho, wong lara. Lho nggih. Beda malih kali kaji. Kaji ki wajib tapi gak kabeh wong wajib kaji, sing diwajibne kaji mek wong sugih-sugih tok. Sampeyan lek melarat karo Allah dipenging kaji. Mula lek pengen gak munggah kaji dadi wong melarat. Mula ning tenggong kaya nek wong tumpakane Innova, tumpakane Rebon, tumpakane Pajero, main tingkat tapi kok urung kaji berarti kuwi wong melarat. Lurah Plumpung wis kaji apa urung? Oh, berarti lurahmu wong melarat. Alah. Molas lurahe melarat. Layakno sing dibahas pajak. Kapunten Pak Lurah. Lho iki rata-rata sing rawuh wis kaji apa dereng? Oh, lek ngono sing rawuh rata-rata wong. Lho termasuk sing ngomong ki ya urung kaji, berarti sing ngomong wong kere. Iki nyapa dikai gelar KH iki. Aku urung kaji, aku ki ya melarat, mula tulungku sangonono. Mergo aku wong
Mulai ning didi Pak Lurah ditulis ha iki ya Allah. Sampai dik nali kanca-kanca iki basul masail iki. Pripun hukume lek enek wong durung kaji kok dikai gelar ha. Ngene lho cah-cahian. Ya jawane nyindir aku. Wong aku ning kono. Ya tak omongi kula nanti semerep hadis. Umrah itu al-hajj al-asghar. Umrah kuwi kaji cilik. Lho. Dadi wong iki lek wis umrah berarti wis kaji tapi kaji cilik. Mula lek nulis hane kuwi ha sing cilik dul. Ngono lho. Dadi KH kuwi hane sing cilik kene. Oh berarti kuwi umrah. Jaman basul pasal aku ki wis kaji tapi kaji cilik. Mula huruf hane ya sing cilik. Ngono lho. Tenan sing beda ki salat. Lek salat ki ra ndelok lara, ra ndelok sugih. Lara ya wajib salat, waras ya wajib. Sugih ya wajib salat, melarat ya wajib. Oh, hebate salat ngono lho. Beda karo kaji kudu sugih, beda karo poso kudu waras. Tapi lek salat ora, lara ki wajib salat. Melarat ya wajib. Lho, sampeyan eling-eling. Tapi mosok kabeh wong wajib salat Pak Lukman ora, enek sitok sing karo Allah dipenging salat, sitok ndil. Sapa? Wong gendeng. Wis to pinter, sugih, sehat kok gendeng dipenging. Mula lek pengen gak salat dadi wong. Mula lek ning tenggong enek wong ning sawah ora mulih Jumatan, berarti kuwi sing ning sawah wong. Mulai anak sampean takon, Bu, ayah kok ora tahu Jumatan to? Jawaban ayahmu pancen ini enek ning nak Jumatan enek ning mriki. Iki bapak-bapak kabeh Jumatan nggih lek dina Jumat. Maca enek anu kabeh iki Jumatan buji iki. Jumatan nek nak Jumatan berarti kaya wong akeh ning tenggong wong endeng-endeng akeh. Iki enggak Jumatan perambaten cangkemmu ngono. Lah mula tenan salat to, wong iki lek ora salat Pak Lurah jan hina tenan, jan koyo wong gendeng lho, Pak. Jan ora ning bedane karo sing kae iki. Kae lho. Hei. Wong tak terusne. Lek ibu-ibu no ora wajib Jumatan. Berarti waras-waras iki gak waras kabeh. Sing kuplukan-kuplukan iki lho. Iki ada sing batin. Lah dikala sing gendeng luwe miring kae. Sapa wong nang sasi Ramadan ra poso sedina ae padahal awake waras, mongko ra iso ora poso ki ora kena dijoli karo poso 1000 dina sing berturut-turut, Pak. Ngeten. Saking larange wektu. Kok tanggal 1 Ramadan jenengan awake waras kok ora poso? Terus jenengan gewetun kok ijoli 1000 dina dawuh Sayyidina Ali, percuma, Pak. Mergo tanggal 1 pangkat cacat ora apa. Isone mek sitok dina niku balik neh. Dan tidak mungkin. Lho lek ngono teng donya ki lek gelem jujur bener dawuh Kanjeng Nabi, nikmat sing paling larang ki nikmat waktu, Pak. Karena waktu itu setelah pergi tidak akan pernah kembali lagi. Sampean besok, Pak, sesok lho. Tanggal 12 kok sampean gak jamaah subuh, sampai sok kiamat rugi Pak awake dhewe. Karena apa? Sesok tanggal 12 subuh ki mek sesok tok. Awake dhewe ora jamaah keprucut sampai sok dina kiamat rugi sampai sok dina kiamat. Lah, dawuh Kanjeng Nabi bener akeh wong iki sing gak pinter manfaatne waktu. Padahal waktu itu setelah pergi tidak akan pernah kembali lagi. Tes, sampeyan eling-eling. Lah waktu niku sing ratusan tahun bahkan ribuan tahun bahkan jutaan tahun sing hari ini kita masuk pada 2026 sing hijriah masuk pada tahun pinten 1448 niki 1448 atau 1449 48 niki sakniki 7 nggih sing saiki ki wis 1448 sok mben niki waktu ki sakmene ewon tahun. Lek diringkes jane wektu ki mek 3, Pak. Mau saiki sesuk kesuwen. Balik neh.
mau saiki engko. Jadi waktu ke jane mek telu kuwi lho. 2026 1448 ke jane lek diningkes mek telu mau nyaiki engko. Lah waktu telu ki tibane Pak, tibane. Awake dhewe karo Allah mek dikei hak gunane mek sitok saiki tok. Engko rung kepara petuk. Awake dhewe ki jane karo Allah dikei wektu ki mek saiki tok. Engko rung kepara petuk. Sapa sing wani jamin petuk waktu sesuk subuh? Gak enek. Gak enek. Urip ki mek saiki tok engko rung kepara petuk. Enten piyantun namine Pak Sakur. Ramadan niku suwihat Bu, panen pari. Isuk ki nyekek mepe gabah dicekeri. Sore niku ngentasi apa nglumpukne gabah. Maghrib buka, bar buka niku sahur, ana apa kok sahur? Tarawih. Jam 3 niku sahur, Pak. Jam 3:15 niku pinarak teng kursi. Nyapa ngenteni musala ndinge azan. Sehat awake. Jam 3:15 pinarak nang kursi bar sahur niku ceritane anake moro-moro tiba. Karo glegeken glegek ditangekne inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jam 3:15 lho gak petuk wektu subuh. Lah musala ndinge pujian. Lek pujian melung-melung mergo ngenteni Pak Sakur niki. Mergo teng musala iki sing jamaah mek loro imame karo Pak Sakur kita. Melung-melung kok ora teko-teko diplayoni, "He, Pak Sakur ninggal." Jam 3:15 lho ora petuk wektu subuh. Tibane urip ki mek saiki tok engko rung kepara apa. Jenengan nate mireng seorang penceramah alim namanya Kiai Haji Dr. Muhammad Najib almarhum saking Siraman etan kula disone. Teng masjid niku nate enten tiyang salat hari raya. Teko omah ki sehat, teko masjid salat sunnah tahiyatul masjid. Entuk sak rakaat tiba ditangekne dibeto wangsul innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tanggal 1 Syawal ora petuk bodo. Urip ki mek saiki tok engko ora kepara apa. Dadi awake dhewe ki urip ning donya iki karo Allah digawe wektu ki mek saiki tok. Kula duwe rencang cerita takziah teng Jogja. Masuk kota Jogja maghrib, akhirnya pados masjid, jamaah maghrib. Pas jamaah niki salam teng jamaah ibu-ibu ki teng jelerit. Enek wong wedok sujud ki gak tangi ditangekne inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Takbir iki ora petuk salam. Allahu akbar. Urung salam jiabut nyawane karo Allah. Takbir ora petuk salam. Takbir ora petuk salam. Ora wis seruh aku. Takbir gak petuk. Rungokno tak omongi. Lek ngono urip iki jane mek saiki tok, engko rung kepara apa? Tak baleni. Urip ki mek saiki tok, engko rung kepara apa? Wis lek ngono sampean tak peseni. Urip ning donya ora usah nemen-nemen lehmu mikir engko. Mergo engko rung para petuk, sing penting saiki enteng beban uripmu. Sampeyan ora usah mikir pokok sesuk petuk subuh jamaah. Ora usah mikir awan rung kepara petuk. Mari jamaah danang pawon natakne daharan kangge suami kangge anak-anak selesai. Ora usah mikir sore. Wong rung kepara petuk. Urip ki sing penting saiki tok engko rung kepara apa? Mula urip ning donya ora usah mikir engko sing penting. Ora usah mikir engko sing penting. Lah sampean ki uripe ning donya abot mergo nyapa? Senengamu ki mikir engko. Lho mantu kurang 6 sasi kok pikir saiki ki lho. Enek ora wong sing ngono ki. Akhire urung wayahe mikul iki kok pikul. Mlaku ki terus ngene. Lho mikule ki 6 sasi kas lho saiki wis dipikul to. Abot apa ora yu? Ora usah nemen-nemen mikir engko wong kurang kepara petuk sing penting.
Aku rasa mikir engko, sing penting saiki aku ngaji. Engko digawani berkat apa ora rasa dipikir wong kok. Lho gak tak pikir saiki mumet Pak, aku ngaji iso ilang konsentrasiku. Engko oleh mengat apa ya. Ora tak pikir wis kuwi. Wong jek sing penting saiki enteng beban urip. Lah awake dhewe kok anak jek TK iki wis dipikir saiki. Nyapa to ya kok bingung lah. Piye ambek iso tuku lemah sok anak elek. Lah wong sok kok dipikir saiki to. Anak iki sing penting sekolahne titik. Engko apa jare Gusti? Aku iki nuwun sewu kok pamer mboten gak tau mikir anak kula iki sing penting tak pondokne. Sok dadi tentara, dadi polisi, dadi dokter wis masa bodoh sing penting wis sampe saiki sekolah. Utak kula iki gak tau kebebanan, Pak. Karena kula gak tau mikir ning engko, Pak. Mula nuwun sewu ngapunten sing kathah. Kula niku mboten nate. Kalender kula iki sampai Maret penuh Pak 2027. Lho saestu, aku gak tau mikir kok. Sesuk ngaji ning ndi mboten semer Pak kula, Pak. Gak tau tak pikir. Aku sing penting kingko ning tenggong selesai. Mulai ngaji wis mulai. Sesuk ya sesuk. Ngapa tak pikir saiki? Ya mumet aku. Mula kula niki lek enek wong wis tak kei dina. Lho kok ning tengah dalan takon, Pak Lukman tenggen kula niku tanggal pinten wis iki marakne mumet iki. Lah aku malah bukai kalender neh kok. Lembian iki lek wis tak wae kalender iling-iling lho kok takok nek aku malah mikir engko aku. Engko entuk berkat ora rasa kok pikir le. Sing penting saiki selawatan titik. Engko lek kok pikir saiki wis lek mau nabuh kliru nabuh kancane kowe engko. Lah nggih wong urip mek saiki tok kok nyabet kok awake dhewe nemen-nemen mikir engko. Awake dhewe urip ning donya kabotan iki mergo senengane mikir engko ngene lho yu. Sampeyan iki lek duwe anak omong ngono ngene, Nduk, kowe ora usah mikir engko awakmu lulus apa ora. Sing penting saiki sregep sinau. Pak, sampeyan dadi wong tani ora usah mikir engko panen apa ora wong kok. Sing penting saiki parine dopeni sing apik, enteng. Wayahe ngemes ya ngemes, wayahe ngrabuk ya ngrabuk, wayahe matun ya matun. Selesai ora usah dipikir engko ngene apa ora wong. Lho sing gampang mantu kurang 2 tahun ning kene wis enek wisane. Engko terope tek kae lho ya. Engko sing ngaji kudu Pak Lukman lho ya. Mergo Pak Lukman iki saiki mubalek internasional lho ya. Lho jane cara ngomong internasional ya mboten kliru wong kula ya tas ngaji kok Hong Kong barang. Jadi aku wis saka luar negeri, sok mben iki teng Makassar, teng Palu. Ngoten lho. Ya katek sak strip karo Gus Ikdam. Tapi iki sumpah lek Gus Ikdam wis rajeng, ora wani sampeyan nek pengajian Gus Ikdam ning kene ra wani. Wani ora nggen koyo ngene iki. Enggak wani lek Gus Lukman menggah kendel awakmu. Nyok ane nyak oke ning teko. Lek sampean ngundang Gus Ikdam ya ora wani ning kene iki ora wani. Kayak ngene kacek sak strip lho. Ya pirang-pirang strip. Ya ora usah mikir engko nggih. Lah lek ngaji mulih iki mergo mikir engko kae lek. Hoi. Deh, kayak mikir sesok malan kayak nyok wae nyekolah lho. Nah nyok kok diweke nyaiki. Lho wonge ra balik terus wonge. Lah ya mikir engko. Oi. Ya Allah, iki sampe anak sing mulih, anak sing mulih tak dongakne sing lanang wayuh. Deh tenan. Wis ta yo ora usah mikir engko ning kono piye ning omahku, piye ora usah. Engko bapak tahu ora usah sing penting ngaji sik. Ngono lho. Mula Kanjeng Nabi dawuh, sapa dewi nih kurma saiki tanduren senajan sesuk kiamat, Pak. Duh, masyaallah. Karo Kanjeng Nabi ade dipengen mikir ado-ado saiki. Kok saiki duwe winih kurma saiki lho tanduren. Senajan sesuk kiamat, ora usah mikir sesuk cara Kanjeng Nabi. Mula Kanjeng Nabi ki rong tau yo duwe daharan sing didahar sesuk gak tau kulo hebate Kanjeng Nabi, Pak. Kanjeng Nabi ki sing penting saiki. Kanjeng Nabi niku bu kula critani, lek kondur ka pengajian, kondur ka silaturahim. Sing dijujuk pundi pawon. Kanjeng Nabi ki kok ning pawon enek sego kasarane, enek lawuh, enek apa ae.
Jeng Nabi dereng sare palek daran ning pawon ni urung telas. Dintekne karo Kanjeng Nabi, disodakone kabeh. Lho, Jeng Nabi kok iki dikabehne lho terus jenengan benjing piye? Kok mikir sesuk, sing penting saiki. Jadi Kanjeng Nabi gak duwe persiapan dahar sesuknya apa? Kanjeng Nabi mungkin khawatir di saat aku ninggal enek barang wayahe tak sedekahne gak tak sedekahne, nangis Kanjeng Nabi. Kalau Kanjeng Nabi tak tahu mikir sesuk. Kanjeng Nabi sing dipikir saiki duwe apa disedekahne sesuk, ya dipikir sesuk. Mula Kanjeng Nabi ki nuwun sewu yo rungokno selawase urip rung tau jenenge ngejangan ni rung tau. Mergo Kanjeng Nabi gak tau mikir sesuk. Saiki duwe jangan sedekahne. Ora kaya awake dhewe mek blendrang terong lho dingat-nget sampai seminggu. Irung kaya aspal. Lah awake dhewe seneng ngejangan mergo senengane mikir. Lah mboten dinget mambu lho Pak Luman, sedekahno tanggamu. Mula tetengere wong wedok cetil ki siji tukang ngenget. Nomor loro tetengere wong wedok cetil ki apa duwe kulkas. Wong duwe kulkas wong sing mikir. Lho, mula jamane Kanjeng lho tenan sahabat tenan. Jeng Nabi ki lek duwe kacang rong unting, saunting dijangan saunting sedekahne, bat arep kacang per. Duwe timun loro, Jeng Nabi siji diterancam siji sedekahne, bat arep timun per. Duwe kangkung rong unting saunting dioseng-oseng saunting sedekahne bat arep kangkung per. Saiki enek ning tenggong wong wedok war-war. Duwe kacang saunting duwe kacang rong unting saunting dijangan saunting lebokne digawe iso lho timun iki seminggu ning kulkas nyeter kok kademen ini. Mula besok enek alat elektronik sing mlebu neraka jenenge mergo kulkas ki marakne cetil. Mula panjenengan rungokno bubar pengajian nek sampean pengen niru Kanjeng Nabi, tulung kulkasmu dolen. Mergo kuwi marakne ngono kuwi yen sing batin. Lah Pak Lukman ora ndek kulkas. Aku kiai, gak pantes nek ndek kulkas. Sumpah kula ora ndek kulkas sing duwe bojo kula. Ora aku ora nukokne tuku dhewe kok. Cuman duitnya jukuki tekku. Lha mula kan ana Kanjeng. Lah awake dhewe kan mikir sesuk. Mula ngapunten kula karo panjenengan iki aduh karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, Jeng Nabi niku nate bumular mergo enek daharan ketlesut Pak. Ora disedekahne ngapunten sampai mambu. Mular Kanjeng Nabi, ya Allah, kok ya tak sedekahne kok malah mambu. Kanjeng Nabi gak tau mikir sesuk, sing penting lho, wis mulai saiki aja nemen-nemen awakmu lek mikirne anak, wis anake wis. Wah, anakku sok lek rabi piye lek anu piye. Awake dhewe marakne susah senengane mikir sok wil. Dongke. Aku ngene iki sesuk BBM ndak blas ra mikir salat ndak blas ra mikir. Lah nyapa to sing ngundang wis paham to. Kok gilemen lho mikir. Aku mau tenan Pak. Bensinku ya pertamaku ya kari titik mobilku. Aku ya ora mikir. Ora tak pikir blas gilemen lho. Lah engko piye? Ya mbah wong digawe rene ora yo wani tanggung jawab aku ya. Wes urip ki mek saiki tok, ora usah mikir engko mergo engko urung kepara. Sing penting nggih. Mula tak peseni ning donya juga ibadah. Mergo nyapa? Urip ki mek saiki tok. Kuwatire engko gak salat terus lho. Lek sering mati ninggalne salat, mati apik apa mati elek? Elek. Mula sampean ki yu tak peseni, aja pisan-pisan metu ka omah buka aurat. Mergo urip ki mek saiki tok, kuwatire metu teko omah buka aurat, ning dalan enek apa-apa terus mati buka aurat mati apik apa mati elek? Elek. Wong ki lek ngati-ngati, gak wani nglakoni dosa mergo urip mek saiki tok. Kuwatire engko pas maksiat mati. Mula sampean ki lek metu ka omah sampean kudu yakin nek aku gak gelo karo bojo.
Sampeyan arep metu ka omah pamit tok, ya aku arep ning pasar salaman. Kuwatir engko ning dalan enek apa-apa. Lho mati kok gelo karo bojo, mati apik apa eyek. Eyek mergo urip mek saiki tok. Yo. Yo. Aja nglakoni maksiat nggih. Mergo urip mek saiki tok, kuwatir pas maksiat engko terus mula tak peseni gak usah tersinggung ki ngaji. Sok Agustus lek enek karnaval joget aja melu awakmu. Lho kuwatir pas Lho tenan lho wong wedok joget ning dalan iki gak oleh. Lah urip ki mek saiki tok engko kepara petuk kadung terus enak sing melu ahuke. Enak apa ya? Ning kene enak ahuke. Ya bener laliku. Lah oke. Lah wong urip ki mek saiki tok kok sembrono nglakoni maksiat. Mula winginane ten cerita, Pak. Cerita tapi nyata. Sampe nek tindak teng Malang niku Kabupaten Blitar sing paling etan niku kan kecamatane namanya Selorjo. Datang mriku niku akeh penginapan itu. Ya mbah kok akeh penginapan ora patek enek objek wisata terus gawe apa aku mikir ngono lho. Lah enten piantun loro niku ngapunten, bukan pasangan sah. Selingkuh sing wedok ya duwe bojo, sing lanang ya duwe bojo. Wong loro ki semayanan ning hotel. Nyoto nih. Akhirnya mlebu hotel sing lanang lagi kiki langsung lagi kiki terus ini mati api apa mati ayek kula ini sebagai manusia biasa ngapunten yo pengen nglakoni maksiat ki duwe wong aku yo wong tapi kadang mikir aku engko pas kik terus yo mbayangne ngono ki sebagai manusia biasa ndah neo kaya kek terus kaya gelem karo aku lagi mak kik mergo urip ki mek saiki tok iki lho nek sampean gondeli urip mek saiki tok gak wani nglakoni maksiat. Aja metu ka omah buka aurat, kuwatire ning dalan enek apa-apa. Nutup aurat iki wajib apa sunah? Lek enek wong mati ning dalan, nutup aurat berarti wong niku nglakoni kewajiban. Berarti mati apik apa mati elek? Apik. Lek enek wong mati kok nutup aurat, apik. Mergo nyapa? Mati dalam keadaan melakukan kewajiban, jenenge nutup aurat. Salat tahajud ki wajib apa sunah? Sunah. Lek enek wong mati pas salat tahajud apik apa elek? Apik mergo nglakoni ibadah sun. Lah enek wong nutup aurat kok mati. Ki nutup aurat ki wajib. Mula jenengan tenan aja satru. Kuwatire pas satru. Padahal jeng Nabi dawuh dinten enek wong loro satru urung akor kok sitok mati dhisik, maka keduanya tidak akan pernah ketemu di surga. Gak wani wong satru, kuwatir engko lek satru tibane enek apa-apa kula kok pamer mboten, kula metu ka omah ati kula tak tata, aja gelo karo bojo. Dik, aku budal ngaji ning Kademangan nggih. Kula metu ka omah lila, bojo kula aku budal ngaji lila. Muga-muga nek enek apa-apa, nek wani nerusne aku. Golek enek kik. Kan bojoku lila aku ya. Bu, lek ning pasar pamit. Bojone lila sampean ya. Pak, lek arep ning ndi pamit, aja sampe gelo terus mati. Mati kok gelo karo bojo iki. Lah nyapa dhek ngomongne mati, pancen urip ki mek saiki tok. Dil. Aja satru. Dil. Sepakat ya. Ora lho, kulkase didol sepakat ya. Wes, urip ki mek saiki tok engko ora kepara apa? Mula urip ora usah mikir engko, sing penting saiki. Wes, pokok angger
mengke jenengan petuk subuh jamaah selesai wis. Engko zuhur jamaah neh. Mula Gus Bak kan sering kali matur, wong hebat iki wong sing menunggu kebaikan. Ketika panjenengan sholat subuh, engko sampean ati iki kudu nata, aku engko jamaah zuhur. Berarti urip sampean iki mek ngenteni kebaikan. Lek mati ki lho mati ngenteni kebaikan, karepe Gus Bak ngono. Engko lek wis sholat zuhur, sampean kudu niat aku engko sholat asar jamaah. Jadi sampean ku hidup terus mek ngenteni jamaah, cara mati apik apa mati elek? Apik, sampean mati ngenteni sholat kok. Sesuk lek petuk subuh jamaah, bar jamaah niat engko zuhur ya jamaah. Bar jamaah zuhur engko ngasar ya jamaah. Ngoten lho. Jadi awake dhewe terus hidup dalam penantian kebaikan, Pak. Wis urip nek saiki tok engko nak untah nemen-nemen mikir engko. Anak esuk lek wayah rabi ya wis rabi, ora usah dipikir saiki. Ora usah omahe piye ya iso nggekne omah apa ora awake dhewe. Diku lagi kok pamer banget ora duwe persiapan anu ora duwe. Nomor loro abadan urip ki mek saiki tok engko para petuk. Lah sing mau ki mundur. Sing mau ora bakal balik. Urip kan mau saiki engko, sing engko para petuk, sing mau gak bakal. Mula urip ning donya ora usah nyusahne sing mau yo. Wong sing mau ora bakal balik. Urip ora usah mikirne mau, sing mau ora bakal balik, sing wingi ora bakal balik, sing penting saiki. Oh alah Pak Lukman, kula ki mbiyen ra tau salat. Bene wong biyen lho, sing penting lho. Aja kok susahne, mergo sing biyen ora bakal balik. Allah itu tidak pernah bicara masa lalu, Pak. Sing didelok Allah itu hari ini. Enek uang biyen ra tau salat, saiki sregep salat apik apa elek? Apik, sing dolane wong apik iki saiki. Biyen wonge pewelit, saiki loman apik apa elek? Apik, sing dolane wong apik saiki. Mula rasah nemen-nemen nyusahne sing wingi, mergo sing wingi ra bakal balik, sing penting saiki. Alah Pak Lukman. Wong wedok nakal sak plumpung rejo iki kula Pak Lukman. Kula niki selingkuh karo kae tahu. Biyen niku lho. Digawa kae ya tau dinem-nem. Alah bene wong biyen lho sing penting. Ora usah nemen-nemeni masa kemarin. Sing masa lalu ndak pernah kembali. Tenan Pak Lukman. Wong tenggong iki paling nakal wong lanang iki kula biyen. Kula niki mbiyen urip kula mek ngondol ae. Wis bene wong biyen lho sing penting. Nek biyen regep ngondol terus saiki regep jamaah apik apa ya? Apik. Iki sing bagian pengondolan cocok. Loh bene Mas awake dhewe mbiyen tukang mabuk bene wong biyen lho. Sing darane wong apik iki preman pensiun, duduk kiai ngono lho yo mbiyen sampean ra basa karo bapak cacah bene wong biyen lho sing penting. Dik, dalem Mas. Kopi Dik oh nggih siap Mas. Nek nyeluk Mas aja Kang koyo kancane ngarit ta. Anak-anak nyeluk sing lanang kek wae. Kok ditekek lek mulih kek. Biyen nek nyeluk kek. Saiki basa, biyen nek takoni Dik masak apa? Lompong. Ya Allah Dik lompong nek paling grameh yah kari biadok kenyih kowe iki. Sermu piye to? Lha iki takmu takon jangan dok. Apa jangan dok? Ndokmu kuwi janganan. Basa saiki iki ganti lek nyeluk iki malih Mas. Dik dalem Mas. Kopi Dik oh nggih siap Mas. Kadang nyeluk ayah. Bu dalem ya. Kopi Bu oh nggih siap ya. Wes malih romantis. Bun Bunda, dalem Pak Nda. Kopi Bunda siap Pak Nda. Lho, tenan wis ora usah nyusahne sing winginane. Winginane ra tau teko nang pengajian bene wong winginane sing penting. Lho nggih to Pak Allah tidak pernah bicara masa lalu lho. Sama nate mireng teng kitab namine Uswuriyah. Diceritakne enten bajingan tengik. Mergo saking suwene lek bajing sampai tengik. Enek bajingan tengik niku mati.
Akhirnya masyarakatnya mboten purun ngopeni, Pak. Ya ora gelem ngedusi, ya ora gelem nyolati. Mergo napa niku wong gak enak iwake. Nah, kali masalah akhirnya kami tuh ngumumne pengumuman bajingan tengik mudiar. Ayo jenazah diguwake nang peceren. Akhirnya diguwak nang peceren, Pak. Roh ngoten niku Allah mboten lila. Langsung nimbali malaikat Jibril. Jibril dalam Gusti rene. Enten apa Gusti? Omong ngono Isa, Nabi Isa. Ning desa kene, RT kene, RW kene, dusun kene enek jenazah karo masyarakate diguwak nang peceren. Omong ngono Isa kan ngopeni lek kuwi waliyun min auliyai. Kuwi ngono wali saka pira-pira waliku. Akhirnya tenan Nabi Isa jenengan didhawuhi Allah teng desa mriki, RT mriki, RW mriki enten jenazah diguwak nang peceren. Jenengan kan ngopeni. Pados karo Nabi Isa kepanggih. Akhirnya didusi, dikafani, disolati, dikubur. Mari kubur diprotes karo masyarakat. Nabi Isa pripun panjenengan? Niku lho bajingan tenge, uripe maksiat dan maksiat. Uripe mek gregetne tanggane dulure kancane. Niku cara daging gak enak iwake niku. Kok malah jenengan ngopeni? Nabi Isa dawuh, aku didhawuhi malaikat didhawuhi Allah lek iki dadi waline Allah. Ah kleru. Kula niki tanggane kok. Ya sik lek ngono aku tak matur nang Allah. Akhirnya Nabi Isa munajah matur dateng Allah, Gusti, tibane sing kula openi niku mau bajingan tengik to. Allah jawab, heeh Isa, bener. Wong kuwi asale bajingan tengik. Tapi arep mati Isa, wong kuwi manfaatne wektu. Mati kurang 5 menit. Lah kok matur nang aku, Gusti, kula niki elek-eleke wong kademangan. Urip kula mek maksiat demi maksiat niki raose kula badhe panjenengan timbali Gusti. Mila wonten detik-detik terakhir, panjenengan ngapura kelepatan kula Gusti. Menawi panjenengan boten purun ngapura kula berarti jenengan padha karo tangga kula Gusti. Panjenengan boten sami kali tangga kula. Ketika dia meminta maaf pada Allah, nyawane dicabut karo Allah. Iki jenenge mati apik apa mati elek? Api. Allah ndak pernah bicara masa lalu sing didelok Allah kita iki. Asline iya Isa, tapi arep mati manfaatnya waktu iki sebuah gambaran bahwa Allah itu tidak pernah bicara masa lalu sing didelok Allah saiki. Ora sah nyusahne sing wingi ra bakal balik sing penting. Sampai nate mireng to cerita nek wong tau mateni wong 100 mlebu swarga. Mateni wong 100 sak elek-eleke wong tega ora enek lah sing tau mateni wong. Iki ora mateni wong titik wong 100, mateni wong 99. Teng kitab Namin Tafsir Ibnu Katsir dicritakne. Mateni wong 99. Mbasa mateni wong 99 sowan ngene wong. Anu kula nipun mateni wong 99 cara gampangane Kiai. Cara kula tobat napa di ngapura nggih Pak Kyai. Ora dosamu kakean. Jaluk solusi dikai jawaban tidak memuaskan, wangsul yu nyapa jukuk clurit. Dasar wong tukang mateni wong balik neh. Lah kok digenepi celeng mateni wong 100. Akhirnya sowan gini Kiai Ploso Selopuro. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sinten kula Pak Lukman enten apa? Kula nipun mateni wong 100 cara tobat ditampa napa mboten? Sik aku tak takon kowe rene nggo gula apa ora aku. Sowan gini Kiai kula nipun mateni wong 100. Cara kula tobat napa di ngapura karo Allah. Lha kok Kiai njawab, Kang dosamu karo pengapurane Allah gak sebanding. Wis ta dosamu sak apa pengapurane Allah jauh lebih luas daripada kesalahan manusia. Lek awakmu pancen niat tobat di ngapura karo Allah. Terus pripun Yai? Tobat nang Allah. Pripun carane? Ninggalno desamu ning kene iki. Kowe lek panggah urip ning kene, angel kon dadi wong apik. Wis kono pindah kono tobat nang cara penake nang Mekah. Akhirnya budal cek teko tengah dalan sedo. Akhirnya malaikat loro ki royokan, siji malaikat rahmat arep nggawa wong ki nang swarga, siji malaikat azab royokan. Malaikat sing sitok arep narik nang neraka, sing sitok nang swarga engkel-engkelan. Iki arep tak go nang neraka. Lah nyapa? Lah urung tobat tok. Jaluk karo malaikat rahmat. Ya tapi kan wis niat tobat. Tapi kan urung tobat. Tapi kan wis niat tobat. Eker-ekeran. Sing sitok mergo rung tobat, sing sitok wis niat tobat tapi mati ning dalan. Akhirnya malaikat Jibril didhawuhi, Jibril ke atas sono, sing dimenangni sapa Pak? Malaikat rahmat. Karena apa? Wong kuwi durung tobat tapi wis niat tobat iki apik napa elek?
Apik. Dadi Allah gak pernah bicara masa lalu. Akhire wong niku mlebu swarga. Artine apa? Wis ora usah mikir sing biyen. Sing biyen ra bakal balik, sing penting wis sing biyen-biyen senengane rasan-rasan, leren. Ya apa ora? Maksiat sing paling angel ki ya nyitok kuwi. Aku dhewe nek wis jagongan cocok ngono ya. Wah, Masya Allah. Gayeng. Kula wong wedok ora patek akeh sing ning swarga mergo ya kakean. Nek ngomong ning ngamal ngibadah, yasinan iki wong wedok 3 jam awake dhewe setengah jam wis molet. Ibu-ibu budal jam 1 mulai jam 4 tok khatmil Quran, istighosah, tahlilan. Nek wiritan yo lek anggotane yo akeh, jarang wong wedok mek 30 rata-rata 70 70. Nggih napa nggih, Bu? La ilaha illallah, la ilaha illallah, semangat. Ning entek mergo digawe komen tas dikir ngono ya metu karo regole sing duwe anu wis ngerangkul kancane, ndak cocok. Omahe tingkat parkirane Fortuner ngopeni asinan ya mek pecel. Sandinge nyaut ngono ritek sambele sengak. Nek tas wiritan entek digawe ngrasani sing duwe o. Nek bapak-bapak lek zikir utuh, urung tahu bapak-bapak mulih yasinan ngrasani, ora eneng. Lah nyapa? Lah cangkeme ngemut rokok. Piye lah arep rasan-rasan. Ngono rokok kok diharamne. Rokok iki malah mencegah rasan-rasan. Lah ibu-ibu lek pengen gak ngrasani bar yasinan rokok. Wis buge wektu ki mau saiki engko telu niku ora usah mikir engko sing penting ora usah nyusahni sing wingi mergo sing wingi ora bakal balik sing penting wis ngoten niku wis sing paling penting lek ngomong ning wektu aja nglakoni maksiat lek iso aja nglakoni maksiat mergo urip ki mek saiki tok kuwatire pas maksiat terus mati ngoten lho maksude Pak. Siji nikmat sing paling larang ki nikmat wektu. Ayo dimanfaatkan waktu. Minimal mulai hari ini sampai niati setiap waktu untuk menanti sholat. Setiap waktu menanti sholat. Ngeten iki kula wangsul terus mapan turu. Sesuk-esuk wayahe ngimami sholat subuh. Turu kula. Subuh tangi tenan ngimami. Engko zuhur ya ngoten ya Allah, engko berusaha untuk jamaah zuhur. Terus diniati ngoten. Mula awake dhewe mati dalam keadaan menunggu sebuah kebaikan. Mula sampai enek mbak wong meteng iki lek mati swarga. Mergo wong meteng iki ganjarane gedhe. Endi enek wong meteng pendak awan oleh ganjarane poso, tanpa poso pendak bengi oleh ganjarane tahajud tanpa tahajudan. Wong meteng iki ganjarane gedhe lho, Pak. Mulai ibu-ibu tak pesen sing seneng meteng. Lho sampean meteng ibadah terus lho, Pak. Lho wong meteng ibadah terus. Jadi wong metengi ganjarane gede. Wis sing meteng, Pak. Luwih gedene ganjarane sing ngetengi, Pak. Gedene. Mula bar pengajian mak cacah ceklen, mak meteng. Mak lha mblenger. Wis siji nikmat sing paling larang ki nikmat wektu dawuh Kanjeng Nabi. Nomor 2. Ya Allah, ya wis tak jam punjul. Aku munggah pun sekitar jam 09.00 lho. Iki wis jam 11. Piye diterusne niki? Sing nomor 2 siji al-firaq, nomor 2 as-sihah. Dawuh Kanjeng Nabi nikmat sing paling larang teng alam donya niku selain waktu adalah nikmat waras. Ora ning nikmat sing ngalahne nikmat waras iki gak enek. Nikmat sing paling dhuwur ki waras. Lah nyapa kok nikmat waras ini nikmat sing paling agung? Nggih mergo waras itu selalu dibutuhkan. Lek nikmat liyane waras butuhe kala-kala, tapi lek waras ki selalu butuh jenengan. Sampeyan duwe nikmat omahmu apik, butuhe mek kala-kala. Sampeyan saiki butuh omah napa mboten, Bu? Sampeyan saiki butuh omah napa mboten? Butuh, lek butuh ra mbok gorene omahmu. Butuhe kala-kala, sampean butuh omah ki lek wis mulih engko lagi butuh. Wis toh nikmat ki salene anu waras, butuhe kala-kala.
Saman karo Allah diparingi nikmat iso tuku mobil jenenge Toyota Alphard. Wis penake ndak umum. Alah, butuhe kala-kala. Saman ora kuat kok 24 jam mangan turu ngising ning jero Toyota Alphard ora kuat. Butuhe mek kala-kala. Saman digawe nikmat karo dahar sate iki saweneng. Alah, butuhe kala-kala. Lah dikai 10 sunduk kon imbuh neh ya. Kala-kala panganan enak iki kala-kala. Yo. Oh iya. Ya Wih lho, wong lanang karo wong wedok hubungan suami istri lho, ya kuwi butuhe ya kala-kala. Wis ta? Wis sampean di bojo ayu kaya apa bodine kaya apa eleh kala-kala. Kadang diwehi pisan neh ya, ndak umat. Kok apa meneh sing wis kepala 6 barang kuwi. Wis 3 wulan pitane nak tangi ya. Lho padahal kuwi enak tenan lho kuwi. Lho niku nikmat cuwilane swarga iki kuwi lho yu. Walah, utuhe kala-kala. Wong kula iki wis mulih ngaji ngono wis. Kaya arep dikuyo-kuyono etel ngono. Lho tenan, tapi enek nikmat sing jenengan butuhe ora kala-kala, ya kuwi nikmat waras. Ayo sapa sing waras butuhe kala-kala? Ayo sapa sing saiki butuh waras sesuk lara ayo didongakne bareng. Sampeyan iki nikmat waras butuhe terus. Lek panganan mboten, lek omah mboten, lek mobil mboten, lek bojo ya. Tapi lek waras jenengan butuhe terus. Ning sayang wong ploso selapura karo wong tenggong gak patek sadar lek waras kuwi larang. Nyapa ta awake dhewe gak patek syukur karo waras. Siji penyebabe gak rumangsa diwehi. Wong lek ora rumangsa diwehi ora bakal matur nuwun, ora rumangsa diwehi ya. Sampeyan duwe anak sampeyan telepon, "Le, dalem Bu, Ibu kirimana dhuwit 5 juta le." "Oh nggih, Bu." Bengi niki sampeyan telepon, bengi iki anak sampeyan ini mlebu ning ATM BRI, langsung ditransfer jenengan 5 juta. Ning sayang anak jenengan ra crita lek wis transfer sampai kapanpun sampeyan gak matur nuwun ning anak. Lah ra rumangsa diwehi yo, padahal wis mlebu teng rekening jenengan. Begitu untuk seminggu, Bunda ampun kula transfer lho. Kapan le? Ampun seminggu. Ya Allah matur nuwun yo le. Seminggu lagi muni matur nuwun. Nyapa to karo Allah wae dhewe diparingi nikmat waras gak pinter matur nuwun, mergo gak rumangsa diwehi. Duwe mripat iso nyawang, duwe kuping iso ngrungokne, duwe lisan iso ngomong, duwe irung iso ngambung, duwe sikil iso mlaku, duwe tangan iso jawil. Niku mboten jenengan sadari lek iki peparingi Allah. Tapi sampean sadari lek iki gawane urip. Mula gak enek wong matur nuwun karo waras. Kula tak takon, teng mriki jujur sampean jawab jujur. Teng mriki enek wong slametan beleh sapi, ditakoni, "Nyapa yo kok beleh sapi?" Halah, nasakuri mripatku iso nyawang. Enek apa ora? Enek ora beleh sapi nasakuri mripatku iso nyawang. Mboten enten. Lek dadi lurah terus slametan beleh sapi enek apa ora? Terus dadi lurah karo mripat larang ndi? Sampeyan purun Pak Lurah dadi lurah tapi ra ndek mripat. Dadi awake dhewe gak tau nyukuri waras, mergo mripat ki jenengan yakini gawane urip. Mula gak enek wong slametan beleh sapi nasakuri mripat. Mriki enten wong beleh wedhus takoni, "Nyapa to yo kok beleh wedhus?" "Alah nasakuri sikilku iso mlaku iki lho." Enten apa mboten? Gak enek. Lek tuku sepeda motor dislameti enten apa mboten? Terus sepeda motor karo sikil larang ndi? Oleh sikil sampean tak iso sepeda motor. Lah nyapa sampean nek tuku sepeda motor sampean slameti? Mergo sampean sadar lek iki peparinge Gusti. Tapi ketika kesehatan niku jenengan yakin lek iki gawane urip. Mula gak enek wong nasakuri waras. Sampeyan anggap iki gawane urip. Padahal sampeyan lek menoleh ke kanan ke kiri ya Allah. Enten bu tangga kula niku. Mboten iso mlaku, Pak. Diobatne medis alternatif. Kala winginane Syawal sedo. Lambeku ki ya takon, "Mbak, entek pira masih lara sampai situ?" Ya Allah.
Pak Lukman sawah apa Tegalan Anding Pasar Ploso Selopuro Kulo Sati ini sawah Murio Mall kadol telas pinten ya lek telas 1.000.000 wonten sing sikil pengen iso mlaku lho diragati 400.000 ninggal kulo nanti kagungan rutinan ngaji teng kecamatan namanya Doko ada sepasang suami istri niku istiqomah melu teng ngarep sing wedok lemu ning sayang gak iso ngendikan. Tak takoni, "Bah, kenging napa Ibu Kaji?" "Mboten saged ngendikan, Pak Lukman. Dahare remen." "Sakit napa?" "Nggih duka." "Mboten jenengan obatnya itu ya Allah." Saurine tiyang kula turuti medis sempun. Akhirnya satu hari ketemu kula. Lah kok Pak Lukman ngapunten, ibu lari-lari nembe sedo. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok mboten cerita ngapunten kesupen Pak Lukman. Telas kathah nobah ya Allah lek 600 mawon telas. Ya Allah. Lesan pengen iso omong diragati entek 600. Sama nih lek gelem sadar lungguh ning kloso nggo dhuwit 1 miliar. Iki sikile do waras iki. Sikil waras 400 juta iki lambene do iso omong. Ngono ki lungguh ya muni alhamdulillah ngono. Sampeyan teko nang pengajian tok nggo dhuwit 1 miliar. Lah lisan tek 600 sikil tek 400. Lho, malah kula niki nate ngaji, Bu. Kesamben ngwaler. Ada seorang pemuda itu merantau teng Bali, kaya raya teng mriko. Punya usaha supermarket, di showroom mobil. Karo Allah dicoba kena penyakit namanya infeksi paru-paru. Paru-paru infeksi. Teng rumah sakit sekitar 25 hari, dokter memvonis penyakit dengan tidak bisa disembuhkan, Mas. Beli tanah untuk peristirahatan terakhir. Kurang titik, Pak, diendangi koncone. "Mas, penyakit mulai pengen waras gonang luar negeri ya." Insya Allah waras. Sing cedek nang Singapura atau nang Kuala Lumpur. Pamit nang dokter. Ini diobatnya teng rumah sakit internasional Bali, Pak. "Dokter, kalau berobat teng luar negeri pun boleh. Yang penting di dalam pesawat tidak lebih dari 3 jam. Nah ternyata Denpasar Kuala Lumpur itu betul 3 jam. Dikomibur mereka. Teng mereka 20 dino penyakitnya semakin hari semakin membaik. Akhirnya untuk 10 dino, "Bu, napa ya? Awakku kok tambah penak. Aku nazar, Bu. Lek karo Allah diparingi waras, siji omah ibu sing ning Blitar tak bangun apik. Nomor 2 aku arep ngene tasyakuran geden-gedenan. Dikabuli karo Allah. Waras, Pak. Akhire wangsul teng Blitar kalau wene Sawal, tasyakuran geden, Pak. Kula ditimbali kon ngaji, mudhun ngaji tak takoni, "Mas, sampean tak pira berobat?" "Ya Allah, Ustaz, kula berobat entek 500 juta." Kula niku tiap hari ngombe pil 3 Ustaz. Pil sitak niki 20.000. Dadi sedina ki 180.000. Kula tiap 6 bulan sekali kontrol ke Malaysia. Itu ragate sekitar 50 sampai 100 juta. Paru-paru waras 500 juta. Sampane lungguh ning kene nggo dik 2 miliar lho yo. Hah? 1,5 miliar. Tapi lho tenan waras larang tenan. Nikmat gede. Sing paling takjub kula heran iki dulur kula dhewe. Sugih teng Kalimantan kena penyakit tumor payudara. Akhirnya digawa wangsul nang Selopuro. Kaya enek benjolane. Akhirnya digawa nang RKZ Malang. Ternyata ada tumornya payudara sebelah kiri. Akhirnya terus dioperasi pling diangkat payudarane kiri. Wangsul teng Selopuro, waras, balik nang Kalimantan, 6 bulan kayak tukul malih Pak. Akhirnya balik nang Selopuro, digawa malih teng Malang. Lah kok dokter mengatakan, "Aduh, sudah metatis kemana-mana. Sudah menyebar kemana-mana, tumbuh kembali tumor panjenengan." Terus gimana dokter? 1, di kemoterapi. Akhirnya pendak Sabtu Rebo niku Selopuro Malang di kemoterapi sekitar 13 bulan. Penyakitnya tidak semakin membaik, tubuhnya semakin kurus, rambutnya habis, akhirnya sedo. Lambeku ya kenyih ya takon gini sing lanang. "Mas, Mbak entek piro sama obat?" "Ya Allah, Dik Lukman, supermarketku nang Kalimantan jeleput. Sawahku ning lore rumah sakit Wlingi jeleput, ning kidul kono ya jeleput. Entek piro, Mas?" "Tak hitung entek 800 juta. Bojoku tak rangkul. "Ya Allah, Dik, pentil sitok 800 juta. Tekmu ki loro 1,600 miliar. Yo,
sak miliar 600. Jadi sampe iki sugih-sugih sak miliar 600. Wih, rungokno ya jamin mak. Ngono lek wong lanang pelit karo bojoke ra pantes konakane tok sak miliar 600. Dadi sampean ki pinarak nang kursi nggo dhuwit 3 miliar kuwi tak hitung lambe sikil pentil. Rungokno iki. Bu. Oleh bojomu takon sing ngajimu sapa to, Bu? Pak Lukman. Apa judule? Tak miliar 600. Lho lek ngono bener dawuhe Kanjeng Nabi, dawuhe Allah, Deng. Dawuhe Allah wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Wong tenggong kowe iki arep ngitung nikmat sing diparingi Allah ora geduk. Lho ngono tok 3 miliar kok. Ora iso sampean arep ngitung nikmat sing diparingi Allah lho ora iso. Sampeyan iso ngitung nikmat rambut iki. Ayo sampeyan hitung lek iso. Loh, rambut apa nikmat Pak Lukman? Winginan teng TV One jenengan diberitani enek piantun awake kobong 80% terus sembuh. Ning sayang sirah iki plontos. Ditakoni karo Andi F. Noya, Mas apa yang menjadi keinginan panjenengan? Satu Mas Andi apa? Rambut di kepala saya bisa tumbuh kembali. Sampeyan sudah berusaha, saya sudah mencari dokter terbaik, dokter spesialis kulit dan kelamin. Mulai Banda Aceh, Medan, Jakarta, Bandung, Makassar. Saya menemukan satu dokter di Surabaya, iso nukulne rambut kula Mas Andi, tapi sayang biayanya yang mahal. Pinten Mas? Sehelai rambut tuh biayanya sekitar 40.000 Pak. Gila, sitok lo 40.000. Gila. Wi rambut sirah, urung brengos, urung jenggot, urung jenggot. Wes. Lho lek ngono waras ki tenan nikmat sing agung. Gek kabeh iki gratis. Sikile nek pajeke napa mboten? Lho tenan lho Pak Lurah cara sikile nek pajeke sedina 1.000, sak wulan 3 juta murah lho. Gek karo Allah digratis nih. Kok malaikat ngumumne pengumuman atas instruksi Gusti Allah mulai benjing warga Kademangan pajeke sikil sedina 1.000 sak wulan 3 juta murah. Lho kok murah? Lho nyewa sepeda motor di Kademangan iki saiki sedina 1.000 kok. Gek sepeda motor karo sikil ki larangan. Wis semono digratis nih. Ambekane mboten bayar nggih. Kadang sampai turah-turah kok iblis bagong. Ngor. Tenang. Gek kabeh apik. Lha sampeyan nek sing gawe Allah ora nek sing elek to. Lha tenan, sampeyan nate mikir irung. Irung lek karo Allah digawe bolongane ning ngisor lho. Lho, Allah nggawe bolongane ning dhuwur iso. Tapi kalau Allah digawe ning ngisor gek malah happy. Iki cara bolongane ning dhuwur atikmu semutan kaya apa. Amen pilek, mlaku mesti ngene nyamate yo nutupi irung. Lha Gusti Allah gawe irung nek ngene didepne mengisor. Sampe nate mikir mripat nih. Mripati demi Allah lek ora sing gawe Allah gak iso. Lah piye dibuka sawayah-wayah kenek, tutup sawayah-wayah kenek, buka, tutup kenek. Atik mripat kula tak gawe wis meh 20 tahun, 2 tahun pisan muni kretek. Urung tahu. Dia tenan, urung tahu kok tak buka kretek ya urung tahu. Ya urung tahu kentekan uli. Nanti tuh yo kesusu arep ganti uline mripat iki. Kadang tak pikir esel iki nek nyeleh nang ndi Gusti Allah. Masya Allah. Lha tenan. Sama nanti mikir kuping. Kuping lek karo Allah digawe lemes. Iku nalikane jenengan sare niki mapan ngeten lho. Loh, Allah gawe kaku iso lho, tapi karo Allah digawe lemes. Lho cara kaku no piye sama nek turu? Apa orang ganjel ngene. Ben dina ibuke tukaran karo bapake. Nyapa tebu kok nyeneni ayahe. Lho bantale bodol kabeh kena kupingi bapakmu lho. Lah kaku kok. Iku sampe tekok niki ya penak. Ya urung tau selawase urip ditekok terus ora balik. Enek wong tenggong, nyapa tuh juga umek lah kupingku ora balik kok. Klek sing gak gawe Allah,
Gak iso. Atik ndelok lemes lho ya lemese kok standar. Lemes penuan iki cara lemes nemen kaya apa? Jenengan numpak sepeda motor Pak. Bek. Deh, gitu loh. Bek. Deh, tenang. Kawan gue digoceng bapaknya cacah. Wes, ngapa tadi kok umur kayak kupingmu lho ya? Lah piye mau tak kenalani Rafia tuh awak. Dadi nikmat kaya ngene iki gratis ate apik. Lah nikmat sing kaya ngene iki Allah mek njaluk sitok apa ibadah. Wis. Allah nonjok kaya ngeten iki awake dhewe mek kon becek ibadah. Artinya apa? Allah sih kaya ngene iki awake dhewe dikon ibadah ya Allah. Mula lek wong ora ibadah iki kebangetan. Lah nikmat kaya ngene Allah mek kon njaluk salat. Salat sedina suwi ping 5, lek sak 5 menit yo mek 20 menit. Wong nek ora salat kebangetan nikmat kaya ngene iki lho. Jutaan triliunan Allah mek kon njaluk kon salat. Ramadan kon poso. Salat yo ora kangge Allah, kangge awake dhewe, kangge nata atine awake dhewe. Poso yo sumutasihu ben sehat. Panen zakat ono ya Allah sampeyan lho Pak duwe sawah sing nakdir Allah, kuat ning sawah ya Allah. Wong sampeyan dadi wong tani mek kangelan tandur, bar tandur ya ditinggal mulih lho. Apa ditunggoni parine? Sampeyan tandur lho malaikat ditelepon kat dalem wong tenggong wis tandur mpun Gusti. Anu ya katunggonono. Lho, enten apa Gusti? Odotono. Dadi sing nyangkruk ning sawahi malaikat Pak ngodoti pari. Mosok wis dhuwur ditelepon kat wis kok odoti mpun Gusti wis dhuwur mpun. Glintirana pari ya kat. Karo malaikat diglintiri pari sitok-sitok. Dikeleti karo glukol yo. Wes semono Allah mek njaluk 1/10 lek panen sak ton. Sing sak kintal kekno dulurmu tanggamu sing melarat, sing 9 kintal peken. Awake dhewe mek kangelan tandur, Allah mek njaluk 1/10 gak diwehi. Wah kebangetan awake dhewe kadi manusa Pak. Iki sing dipanen nanti zakati. Ngono lho. Sampeyan iki zakat cek pelit lho. Sampeyan panen sak ton, sing sak kintal zakat. Wis cek pelit mergo sing sak kintal pancen tek wong miskin kok. Sampeyan lagi diarani loman, lek sing 9 kintal sisane kok tok neneh. Lha kuwi dringe loman. Mergo sing 9 kintal tek sampeyan. Tapi lek sing sak kintal kuwi duduk teke lho yo. Kuwi tek wong melarat lho. Mula wong ra gelem zakat iki wong entit. Mergo duduk teke mula sampeyan zakat. Pitik ki lek dik sregep ngendhok, deman karo sing dipitik. Mak pitike belen menyuk-men kadung ngendhok selikur kok. Pitik lek dik sregep ngendhok deman. Wit pelem kok dik sregep woh, ora lek ditegur. Enek wit pelem wis ora tau woh mek nggih reget tok, ditegur. Pitik kok ora gelem ngendhok mek nelek tok. Awake dhewe kon ngendhok. Ben deman Gusti. Kalau sampe nek budal jamaah takoni arep ndi yu ngendhok. Budal pengajian arep ndi yu? Pak Lukman pengajiane judulnya apa yu? Lah tenan Pak. Dadi kesimpulannya piye? Syukur kuwi cara pitik cara wit pelem woh. Mula urip ning donya tenan, ayo sing sregep ngibadah ben iman karo Gusti Allah. Iki cara dawuh Allah, la ing syakartum la azidannakum. Lek awakmu gelem ngendhok, tak iman, tak tambahi nikmate. Tapi wala ing kafartum kowe ra gelem ngendhok mek nelek tok. Inna azabil sadid, siksaku pedih. Bu, ngendhok nggih. Ngendhok. Nek pitik kok dilak-diluk nelek. Mula kesimpulannya piye? Awake dhewe diparingi nikmat waras, ayo sing sregep cara pitik gelem carane mulai Imam Ghazali pesen awake dhewe iki terakhir niki. Lek pengen dadi wong ahli syukur, siji kon kerep ngendangi penjara.
Mbon kenging. Niki ya gobyos kono yu. Kuwi lho tukang son iki. Mulane kula ki nyeneni tukang son durung tau. Ngono ki tak omongi Mas, anu lho Mas, ngono ki ya muni padha manjinge kenyih. Kono ya manjing aku ora wani menenge mati ya wis gek tak dongani aku. Kono ya manjing kok. Dawe Imam Ghazali dadi manusa lek pengen akeh syukure siji kon kerep ngindangi penjara. Oh, bijing baradang lek nganggur, bapak cacah tidak nang penjara. Sampeyan rong tau ngindang ning penjara, kula tahu Pak, kanca kula kena kasus narkoba, tak endangi nang pun mumpung kenek engko ora kenek neh. Wis sing telu niku Dawe Imam Ghazali lek pengen ahli syukur kon kerep ngindangi telung panggenan iku tak terangne kapan-kapan undang neh. Apik iki telu iki. Lho apik sing telu iki timbang sing mau. Lho tapi sone kudu ndak-ndak. Wah mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Tebehaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri saleh-salihah. Mugi-mugi awake dhewe barokah mulyakne taun Hijriyah lamun sedo pinaringan husnal khatimah. Bi barakatil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا يا الله khususan khasah zuriyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah khususan khasah zuriyahipun sedaya warga dusun Tenggong ya Allah wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin sedaya kemawon son khasah Pak Lurah panitia menawi wonten atur kirang saya agung pangapunten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.